Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahu al-'adzim. Hadrotal ulama ilal kiram para satul anbiya, para kiai, para ustaz, para jamaah. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek sedaya mustaminin mustamiat fi baitillah Masjid Anwar Husnuddin sedaya kemawon ingkang sanget kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kali panjenengan sedaya lajengaken pengaosan rutin kitab Nasihatul Ibad. Monggo kita sareng-sareng muji syukur tadzakur dhateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillah. Dene punapa kula kali panjenengan sedaya wonten sakat niki tasih angsal rahmat hidayah ya Gusti Allah. Sehingga dengan timpan rahmat lan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya wonten sakat niki Gusti Allah nakdiraken dumateng kula kali panjenengan saged hadir malih ing tujuan pokok talabul ilmi sarana kawonten sihat wal afiat Allahumma amin. Para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, monggo kita lajengaken sakniki tutup makola kang kaping 12. Bismillahirrahmanirrahim. Wal makolatu saniyatu wal isruna utawi mengendikan kang kaping 12 iku kila didawake uha paring wahyu sapa Allah taala Gusti Allah taala ila Uzairin marang Nabi Uzair. Dalam arti an-nabi kang dadi nabi alaihi salam. Faqala mongko dawuh sapa Allah taala azza wa jalla ya Uzairu he Uzair idza adnabta tatkalane dosa sira zanban ing dosa sohiron kang cili falatang dur mongko ojo ningali siro ila sigorihi marang cili e dosa aidhalika zanbi tegese ing mengkono-mengkono dosa. Hon para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken. Setunggaling dinten Gusti Allah niku nyukani wahyu. Sing dikei wahyu mboten sanes Nabi Ujar. Lah oleh dikei wahyu nang Nabi Ujar ya napa Gusti Allah? Ujar. Ojo pisan-pisan awakmu iku nganggep dosa iku cilik.
Merga napa para hadirin wong iku lek nganggep dosa iku cilik biasae sembrono nang dosa gedhe. Engko lek wis dosa cilik digawe dulinan, digawe sembrono, nggal ditinggal titik merambat nang dosa gedhe. Lah lek dosa cilik wis gak wani, apa maneh nglakoni dosa gedhe ngoten. Merga timbule dosa niku asale cilik, lek dilumpuk-lumpuk-lumpukno akhire dadi gedhe. Mulane awake dhewe dielingno kali Gusti Allah nang kei wahyu nang Nabi Uzair, aja pisang-pisang awake dhewe niki ngremehno nang dosa cilik. Asale rayap niku namung setunggal para hadirin. Golek wit munggah nang wuwung nang terisan ten mriku sampeyan jarno. Wong atasane rayap nek situk ae gak apa-apa. Munggah nang terisan dijarno. Mari ngono nggawa kancane situk engkas munggah maneh. Dijarno atasane nek loro wae. Sampai turu rakyat pinggawa konco-koncone terus munggah-munggah suwe-suwe sedina dadi saulan, saulan dadi setahun awake dhewe gak ero rayap lumpuh ge dhuwure omah grogoti terisan sampean suwe-suwe dadi ambruk napa boten dadi ambyuk napa boten. Ambyu merga napa sampe nyembranakno wong atasane rayap situ ae. Lah dosa niku nggih ngoten kaitan gembul wong wedok dodol lempenge didodol muni apa-apa wong atasane dodol tok ae. Kaitan didodol lempenge ngono tok wong atasane dodol tok ae sing didodol ya nek muni ngono ae. Engko suwe-suwe lak rambat. Oh iki ganti bokonge sing didodol iki. Didodol bokonge maneh. Oh tibake ya didodol lempenge muni A. Didodol bokonge muni A. Tak wurung engko ndodol liyane A. Awi gak apa-apa. Suwe-suwe sembrono. Akhire asale dosa cilik kaitan dodol lempeng. Suwe-suwe dodol bokong. Golek wis dodol-dodolan bokong, suwe-suwe uyel-uyelan. Apa sih diuyel-uyel? Iya tunggale iku mang dadi pikir nemen-nemen. Akhire sembrono, ngremehna dosa cilik akhire gak apa-apa atane dodol wae kok. Akhire jembo, gak apa-apa atane jembo tok ae. Mari ngono ngrangkul, gak apa-apa wong rangkul tok ae sing penting lah gak zina. Kaitan akhir lewe dikudo kali setan ting asale cilik sembrono iso dadi nglakoni zina. Kawitan teko dosa mripat nek delok tok dosa mripat niku ketokane gak bahaya. Akan tetapi nglakoni dosa niku timbule saking mripat dhisik, mari mripat akhire mudho nang ati, diangen-angen terus akhire nglakoni dosa gedhe. Mulane wasiate Gusti Allah lengke wahyu nang Nabi Uzair, Uzair, tatkala nglakoni dosa sira ing dosa cilik, mongko aja ningali sira marang cilike. Sapa ero dosa cilik iku mang sing gak diridani kali Gusti Allah. Saiki sampean duwe mripat aja nyepelno barang cilik sampean. Karuan diculek mari diculek langsung abang menganga ditambani iso ilang. Gampang waras-warasane. Aja ngremehno mripat sampean kelilipen bulu idep sampean akhir diremehno. Ya dijarno dhewe ucek-ucek tok akhire gak iso ilang padahal apa sih sekedar kene dulu idep tok menjero nang kelakuan mripat kula sampean kabeh diremehno dijarno suwe-suwe diucek-ucek akhire gak ditambahno iso uga gara-gara kelilipen idep sehingga melebihi lorone daripada diculek sing secara langsung.
sampai kelelekan mangan sego, mungkin kelelekan mendeli disorong ambik banyu iso amblas. Aja ngremeno sampai mangan iwak banten, kelelekan erine iwak banten, nyantol digorokan sampai yang wong atasane eri ya cili titik dijarno. Ayo kira-kira bahaya endi kelelekan erine iwak banten kali keseretan sego sak bulu-buluan. Kira-kira bahaya pundi? Ketuaan ini cili diremeno. Lah niki lho, kulane kula kali sampean kabeh pun sampe ngremeno barang cili sing dikuatir mangke kendel nglakoni dosa gedhe. Dan wandulan ngalono sira ilaman marang zat rojako kang maringi rezeki sapa zat ka ing sira. Aiman tegese zat saka kang nekake sapa zat zalikal khaira. Ing mengkono-mengkono kebagusan ilaika marang sira. Dadi sing nomor loro ujar awakmu iku aja sampe sing ditingali iku mang rejeki setitike. Ningalono sing maringi rejeki. Rejeki niki para hadirin wis apa wae sing keparinge Gusti Allah, aja pisan-pisan diremehno. Walaupun cilik, delok sing ngekeki rejeki niku sapa. Saiki sampean ana wong ngekeki nang sampean. Mboten kathah oleh ngekeki para hadirin sekedar napa sih? Sekedar tulisan tok. Berhubung sing ngekeki ku teko kekasihe. Sampeyan kate turu oleh kirim surat zaman biyen durung ana WA, durung ana SMS. Amplop teko dikirim teko kekasih sampean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Kang Mas Kosim, paribasane. Kang Mas Kosim tulisane ngoten. Surat tertanda saking kekasih panjenengan, saking dusun, asma kula Sriatun, paribasane. Padahal apa isine para hadir didelok kertase suweane buku. Sekedar uluk salam berhubung tengok kekasihnya kate turu diwaca tulisan tok niki mlebu nang jerone ati dideleke ndukure dodo mangke tangi turu didelok maneh mari ngono dilempe dideleh maneh setiap lilin didelok dilempe didelok dilempit mergo napa saking kekasih lho rejeki niku nggih ngoten. Aja ndelok teko peparinge ndelok nang sing ngekeki. Gusti Allah ku oleh asinan kula sampean kabeh niki wa in ta'udhu nikmatallahi la tuhsuha. Gusti Allah lek wis ngekeki rejeki nang kula kali sampean kabeh gak kena diitung saking kata-katae. Nggih napa mboten? Ya Allah, Gusti Allah lek ngekeki gak diitungan nang awake dhewe. Bawange sembahyang bakal sembahyang takai rejeki kabeh jare Gusti Allah. Kadang-kadang sing gak sembahyang rejekine tambah lancar katakno. Nggih napa mboten? Sing sembahyang jedhu wiritane jedhu rada diungser rejekine ambek Gusti Allah. Dadi lek masalah rejeki kudu urusane wong sembahyang utawa mboten, pokoke makhluke Gusti Allah kabeh kaluput saking rejeki padole Gusti Allah sing didumno dhateng kawulane Gusti Allah. Mulane rejeki aja didelok rejeki cilike, sing didelok iku sapa sing ngekeki rejeki. Sampean kadang-kadang remeno. Lah iya, apa sih artine idep iku? Lho, idep iku ketokane remeh. Akan tetapi niki para hadirin, lamun idep kula sampean kabeh iki gak dijogo malaikat, gak dilakoni mbek malaikat, gak dikei uli bendina mbek malaikat, moto sampean niku wis kemeng balak-balik.
idepe iki sampean wis tahu anak dokter ganti engsel no. Engsel idep nate padahal bendino gemelek nutup gemelek nutup. Ya Allah tu mati dhewe sampean lek turu moro ngantuk moro nutup-nutup dhewe tahu mekas nang anake. Nah, engko jam 10 bengi nak yo, iki wayahe aku turu, idepku lek mecicil kok tutupen. Nah, nate model kaya ngoten? Bu, nate mekas ngoten? Lah iya. Aja ngremehno nikmat apa Gusti Allah rupa idep ya Allah. Langsung ana dhewe tu mati setan mriku njeglek-njeglek dhewe jeglek nutup lek wis turu. Lamuna gak ana tumati se sampean turu mendeli ae mari ana cecek nelek tekan ndukur plek kena imrimat sampean nggih napa mboten ya wis gatik njaluk nang Gusti Allah Gusti kula niki nggih lek kajenge tilem sampean remaken idep kula telabuhan mripat kula sampean remaken ya gak tau njaluk ngono golek turu mara merem-merem di dhewe engko lek wayahe melek ya mara melek-melek di dhewe. Gini apa mbak? Iki nikmat orang hadirin. Lagi urus-urus masa Allah sekujur awak menisor-menisor sampai sikil ini. Gak mentas awai dewi terima nikmat saking ngersani Gusti Allah. Jadi telah awai dewi nikmat punya duit tok. Lagi gak nyekel duit gak oleh nikmat kok Gusti Allah. Jadi sopo. Saiki enak ndi sampe nyekel duit awak loro. Awak loro gak nyekel duit tambah sing ndi sing enak iki. Ya Allah. Dunyo kata awak loro. Ana sing awake waras gak nyekel dunyo. Ana sing loro ya gak nyekel dunyo. Ya Allah. Kabeh iki lek diteliti para hadirin wonten hikmah setunggal setunggal cuma menungsone tasih dereng paham dan lah menungso iki wis adil Gusti Allah lek ngekei nikmat nang menungso niki seadil-adile menungso lah kok sekolah kenal insana fi ahsani taqwim bentuke toke kula kali sampean kabeh niki luwe bagus dibanding kali makhluk liyane menungso. Saiki sing teko iki ana sing ngingu wedhus kira-kira niki. Ana nggih, engko lek mule nang kandange wedhus, jejer ambek wedhus. Nak tolong nak aku putuna, aku ngingu wedhus saben dina ya tak dusi ya tak guyang. Aku kepingin erun nak kira-kira aku mbek wedhusku ganteng endi nak. Dipoto ambek anake jebret. Kira-kira wedhuse kali sing ngingu wedhus ganteng pundi? Sapa ngomong ganteng weduse, Pak? Ganteng sing ngingu para hadirin. Sing ngingu sapi nggih ngoten, sak ganteng-gantenge sapi, sak ayu-ayune sapi. Jejer ambek sing ngingu sapi dipoto, mesti ganteng sing ngingu sapi. Nggih napa mboten? Iku sik durung lek nang bon bin niku. Kepethuk ponakan sampean sing jenenge Yudes niku. Adi bedes-bedes, monyet-monyet nih kok. Jejer dipoto sampai lebih bagus daripada niku. Lo bentuk sing paling mulia niki, ulah niku lo sampai kabe ojo pisang-pisang. Awe di ngeremeh no rejeki saking resahni Gusti Allah. Ojo ndelok cilike rejeki sing ditingali sing ngekehi rejeki. Aja kaya asu para hadirin, asu niku lek diuncali belum, gak reken sing nguncali sapa. Baiku jragane, baiku maling, ba sapa wae, lek diuncali belum, jarene asu ya wis belunge sing diuber. Baiku wong katene nyolong lek sing nguncali belum ya dianggep iku jragane, iku asu. Lho iso-iso sampean iku kaya dening arek Joko ambek arek Prawan. Sampean nglakon arek Joko mlaku ambek arek Prawan mlaku. Lah ana arek Prawan disawat ambek krikil ambek arek Joko ganteng ngeneki bokonge tul. Ngono iku biasa ndelok krikile napa ndelok sing ganteng. Digoleki sak kepethure sapa sing ganteng bokongku mangga.
Golehi sing ngatem mboten ningali trikil, trikile. Berhubung sing ngawat iku mang kekasihe wong sing ngatem, ngeneki gak reken trikile, sing direken sing nyawa utawa sing ngatem. Sampean gak diareng kuwan pendadakno ana arek wedok ayu nyawat ambe permen kotak nika lho permen kopiku kotak diantemno ngeneki sampean. Sopo ngantem dadakno ru sing ngantem nduyang guyu permen dijupuk kate turu diemut eling permene napa eling sing ngantem. Ayo kira-kira eling permene napa eling sing ngantem sampean. Ya Allah iki permene kaya ngene enake men dadine sing ngantem. Akhirnya gak dikelentuk, gak dintek, mari diemut, diadai mana. Menit diemut mana, ambil iling-iling. Nah, sing nyawat lali kumahan, sing nyawat kopiku. Lek kopiku ini gak sepiro, sing nyawat mana. Sing garai kangen ya, sing nyawat. Rezeki ada di delok, ini rezeki delokan sing ngekei. Sopo Gusti Allah. Boleh meninggalin nasi ngekei, akhirnya timbul syukur nangersani Gusti Allah. Sampai ngecepno jagung sak untu, sak biji untu pun tembikwe beres apa jari Gusti Allah. Ojo melok ngatur sampai melok jabuti ngodoti kok tambah mate. Wis jarno wis ngecepno tok rabuken ngene entenono wis apa jare sing ngekei nggih punika Gusti Allah. Cepno jagung sak biji untu sitok tok diidolino apa kali Gusti Allah kumplit oleh ngidoli dikai tebone pisan oleh garing kena gawe adang kaya ngodok bayu tebone oleh si teles ijo kena gepakano wedul pakane sapi klobot dioncei ya kena digepakane sapi kadang-kadang lek wong biyen kena dikai ngelinting kobon digawe rokok-rokokan sing asali sak biji untu jagung diencepno diidoli sak gelondong jagung ambek Gusti Allah kumpit sak rambut-rambute pisan lan ngoten nggih lho ningali nasi ngekei aja ningali nang barange iku mang. Ya Allah alhamdulillah Gusti kula sekedar ngencepno situk sampean ijoli kang kados mekaten nikmat napa mawon nikmat waras. Apa artine harta benda kata lek kula sampean kabeh mboten saged ngraosaken nikmate Gusti Allah. Ya Allah. Lah mula saking punika ayo dieling-eling. Oh ternyata rejeki sing paling mulia yaiku rejeki sing dikeki teko Gusti Allah. Sampai ningali nang sing ngekeki mboten ningali perkara sing dikeki Gusti Allah. Aiman tegese zat sama kang nekake sapa zalikal khaira ing mengkono-mengkono kebagusan ilaika marang sira. Rejeki aja didelok teko harta benda tok, kebagusan iku minangka rejeki gedhe-gedhene nikmat nggih punika nikmat Islam iman. Alhamdulillah awak biyen ki jero weteng yo gak njaluk Gusti kula sampean lairaken nang alam dunya dadi duwe bapak sing iman ibu sing Islam ternyata yo mbuh kok moro metu teko bapak iman Islam ibu sing iman yo Islam akhire kula sampean kabeh kait lair teko kandungane ibu wis dikenalno dateng mersane Gusti Allah langsung kait becower langsung diadani kuping tengene sing kiwa dikomati akhire eling dhateng ngersane Gusti Allah iku nikmat kebagusan. Lamun awake dilairno teko wong tuwa agama Nasrani ibuke Nasrani yakin kula kali sampean kabeh bakal katut nang ibu kula sampean kabeh bakal katut nang bapak kula sampean kabeh gak duwe rasa iman Islam nikmat sing paling gedhe rupane iman dhateng ngersane Gusti Allah. Alhamdulillah akhire dadi wong Islam lagi iman kebagusan napa mawon niku saking ngersane Gusti Allah. Gula iling nangertane Gusti Allah gak sawenang-wenang urip iki. Ulane jaman biyen iki para hadirin wonten tiyang dadi raja jenenge Raja Ad.
Lah raja Ad niki enggak ada yuga kali setunggal jenenge Sadid sing nomor kali jenenge Sida. Niki ge alam dunya niku sing nguasai namung tiyang niku tok. Dadi raja Ad niku nguasani sak alam dunya dadi raja. Begitu Ad sedo mudun nang anake jenenge Sadid kali Sida. Sak alam dunya niku sing nguasai namung tiyang kali niki sing dadi raja padha. Akhirnya Sadid pejah kantun setunggal. Jadi yukane namun kali setunggal Sadid situk Nesidat. Sadid pun pejah kantun yuga sing terakhir jeneng Nesidat. Dan beriku pun menguasai sealam dunia ini dadi rojo mijen mijen. Oke piyambo. Cuma dene sewenang-wenang. Mergono podene lali nasing gawe nikmat di alam dunia itu sopo. Padahal dene ya sempurna di kitab suci ana suwarga ana neraka. Akhire para hadirin mari buka-buka kitab merano keadaane suwarga. Didelok kitab kali sidat, oh ternyata suwarga iku bangunane boto sebagian teko emas, boto sebagian teko perak. Ono bengawan-bengawane, kerikil-kerikile, pasir-pasire, teko intan berlian, teko mutioro diwoco, terus tembi ono wit-witane, wite teko perak, pang-pangane teko emas, godong-godongane teko sutro. Ayo diwoco di kitab kali sidat iku mau, dekne rumangsa dadi raja sealam dunya. Kepingin gawe suwarga ke alam dunya. Akhirnya pun menteri-menteri dilumpuhaken sedaya kali sidat niku wae. Para menteri, ngene aku kepingin ke alam dunya iki kepingin ana suwarga. Ya apa bisane ke dunya iki ana suwarga, aku njaluk tolong marang para menteri kuwabe iki dukungan aku. Aku kepingin gawe suwarga ke alam dunya sing sesuai ambil keterangane iki. Akhirnya menteri-menteri sami setuju nggih mboten napa-napa raja sedaya niki lak wonten kekuasaan sampean. Pun medhe sedaya manut dumateng sampean wis sampean damel suwarga ke alam dunya terserah napa jare sampean. Ya wis lek ngono para menteri saiki wis diketok palune diketok dok resmi aku kate gawe suwarga ke alam dunya. Pun sepakat. Akhirnya lumpuhna para menteri kekono, aku njaluk tulung bagian bangunan, kepala bangunan boleh uang akeh 300 wong. Akhirnya kepala bangunan sing kate gawe suwarga wae lho. Niki golek bagian tukang sing paling jos digawe pemimpin bangunan, katai 300 wong. Lah setiap kepala bangunan siji niki wonten bawane katane 1000 wong. Jadi komplit yang kami gawe suwarga niki para hadirin 300 tukang 300 ewu itu tukang. Ya Allah jadi kami gawe suwarga jadi tukangnya katai 300 ewu itu tukang. Jadi tukang situ pemimpinnya duwe penggawa utawa duwe rewang kabehane 1000. Akhirnya pun disebar uang telung atus ini masih dari kepercayaan Rojo Sidat keliling nang dunia ini sealam dunia keliling selama rong puluh tahun golek tempat sing sesuai dibangun kali suwargo sing sesuai kaya ini ceritanya suwargo biar melaku-melaku uang telung atus ini walu sing dari kepala tukang wau keliling dunia selama rong puluh tahun boleh tempat sing sesuai digawe suwarga. Akhirnya liwat wong 300 tau liwat nang cangkring iki pantes tangga yo gawe suwarga. Oh gak pantes kan kok bengawane. Akhirnya diliwati maneh sampean garo sampean sik durung ngeru awake yo gak ono sian mari ngene-ngene tanang supadana iki pantes gawe suwarga. Dan terawas gak sih kurang pantas akhirnya keliling wis oleh 20 tahun baru kepeduk iki sing pantas dibangun gawe suwarga pun kepeduk yang mungkin di tangane kitab gak ditutuno kendi pun kepinanggih para hadirin
Barang wis oleh 20 tahun akhirnya pun merajalela wis. Tukang-tukang sing disiapno niku wau 300.000 pun siap katene gawe suwarga. Setiap wong 300 keliling ambil golek tempat sing kate dibangun suwarga niku kali ngerampasi harta benda wae rakyat pokok sing duwe emas dijupuk sarana ngani moyo sarana dene. Ana sing duwe perak dicabut wis kabeh sak alam dunya wong kana sing duwe emas kana sing duwe perak dilumpukno dadi sito kekuasaane ratu sidat utawa raja sidat iku pun nglumpuk ora hadirin sebagian dadekno botol emas dicuwitak wae gawe botol teko emas awakmu bagian gawe teko perak kowe pun nyitak botol teko jadi tukang isam monten katai pun dibangun para hadirin lumpuk no kadun pekatan yang terakhir mumet-mumet dan anak-anak yatim wedok gawe kalung rupa perak namun kali dirham para hadirin dengan terpaksa dijaluk isan dan meribu jadi ya apa kekuasaan yang menenggi ratu sidang akhirnya pun dengan ngani ngoyok ditarik kalungi anak yatim niku wau. Akhirnya anak yatim munajat ngersani Gusti Allah ilah hidup Gusti. Kula niki lari ingkang boten gadhah kegiatan napa-napa Gusti. Lek ningali sedaya menteri, sedaya pejabat kok ngani ngoyo zalim dateng sedaya alam Gusti, kula nyuwun tolong dumateng panjenengan Gusti, kula dingani ngoyo. Kula mboten gadhah kekuatan panjenengan Gusti ingkang nyukani kekuatan, kula njaluk tolong panjenengan ingkang saged nulungi kula Gusti. Para malaikat di langit padha amin ngamini anak yatim mergo kalunge rong dirham dirampas sarana pasar pun dibangun swarga pun dados sampun bata teko emas teko perak ditata pun gedunge teko jabarjut sing abang teko berlian pun bengawane disiapno kringil-kringil teko berlian teko mutiara wit-witan wite teko perak pampange teko emas godhong-godhongane teko sutra pun disaburi ten mriku minyak misige kiwa tengene bengawan pun mantun suwarga ke alam dunya dibangun akhire menteri-menteri ngelompok ngresmekno suwarga ke alam dunya sing digagas kali ratu sidas sampun mantun. Akhirnya pun dikai kabar Raja Sidat suwargo panjenengan sampun mantun panjenengan kedasawan akhirnya budal pun sak penggawa-penggawa ini Raja Sidat budal di tengah perjalanan kajeng menuju nang suwargo kainan ini wau sekurang perjalanan sedina suwengi para hadirin Gusti Allah merintah malaikat Jibril Jibril nggih Gusti sentakan kalau delok niku lho ngani kaya zalim lali nang nikmatku seakan-akan dene sing kuwasa dene ngrajani ke alam dunya kabeh sentakan malaikat Jibril nggih Gusti wagire disentak mbek malaikat Jibril kabeh padha kelenger saking banteri sentakane malaikat jelek Jibril kaya dene bledek sing nyampen dayer kabeh padha bongko lawasan malah semra bongko sampean wis tunggale niku wae padha mati kabeh mergo napa kena sentake malaikat Jibril nang swarga kurang sedina suwengi durung nutuk swarga wis padha mati kabeh sing sugih yo mati sing mlarat mati kabeh penghuni alam dunya kabeh padha mati mergo napa kena sentake malaikat Jibril akhire pun kosong alam dunya swargane ke dunya gak sida dinggoni malah rusak sak panggon-panggonane ya sak rusak sak sing kadenge manggon manggone baru Gusti Allah nyiptakaken makhluk malih sing anyar niki nate kadadosan kang kados mekaten mergo napa lali sapa sing ngekei rejeki ternyata lali lek sing ngekei rejeki niku Gusti Allah lan ya sak mampu-mampu
sampean, sak sugi-sugi sampean, sak kuwasa-kuwasa sampean, ojo sampe lali nang sing ngekeki rejeki nggih punika Gusti Allah. Ngoten. Pun dalajengipun wa idza asabaka lan tadolo ning ngeneki ing sira. Baliyatun apa cuba fala taskuni mongko aja madolaken sirani ing ingsun ila khalqi marang makhluk ingsun kama la askuka kaya yen to ora madolake ingsun ila malaikati marang malaikat ingsun ida so idatat kolone mungga ilaya marang ingsun masawika apa pira-pira cacat ira ai uyu buka tegese pira-pira cacat ira kala dawuh sapa al-imam ibnu uyainah man utawi sapa wonge sakalamun iku wadul ya wong dinasi marang menungso wakol buhu utawi atine iya uang iku sobirun sobar rodin kang rido bil kodo ikelawan kodo lam yakun mongko ora ana sapa uang iku juzaan ngeresulo wa innan nabiya fa innan nabiya mongko satemene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi ajidu nemu kula ni ing awak kula ya Jibril he malaikat Jibril magemumen iku susah wa ajiduni lan nemu kula ni ing awak kula makruban ing sumpek jawaban hale jawabi li suali marang takone li Jibril marang malaikat Jibril anhu saking kanjeng Nabi fil maradi ing dalem lorone mautihi wafati kanjeng Nabi kaifa tajiduka hale kaya apa nemu panjenengan ing awak panjenengan. Oh nanti wasiati Gusti Allah nang Nabi ujar sing nomor telu dari Gusti Allah tatkala ning ngeneki ing sira apa duwe awakmu aja wadul-wadul nang aku. Lah Gusti Allah ngono iku ngomongin nang Nabi Ujar. Awake dhewe durung kuat. Lah awake dhewe oleh wadul nang Gusti Allah, oleh wadul kudu duwe alasan sing mapan utawa sing tepat. Gusti, kula niki yo napa Gusti, lalek dengkul kula dikeili terus tenmu-tenmu kados mekaten. Lah kula niki mangke lah mboten saged mlampah kanthi sampurna padahal kula sik remen nekani jamaah salat, kula tasik remen silaturahim, kula sik nemen nekani pengajian. Niki remen kula Gusti, lah lek dengkur kula linu kados mekaten, kula lakun mboten saged silaturahim, mboten saged nekani jamaah salat. Lamun kepepet kula kali sampean kabeh wadul ngerjani Gusti Allah dengan alasan kados mekaten niku tingkatane kula sampean kabeh mboten napa-napa. Akan tetapi lek kanggo nabi iku gak pantes. Wong wis nabi kok wadul nang Gusti Allah. Wong wis seru wis sadar sing kakee tuba iku Gusti, Gusti Allah. Lani Nabi Ayub dikei loro sampai 18 tahun sampai merotoli jasadnya bosok entek abueh gak wani Nabi Ayub jaluk waras nangersani Gusti Allah 18 tahun sampai entek dagingnya ketok otot-otot itu ambil kerongkongannya kantun atine jantung lan ilate meripate pun telas memberiku. Jadi kantung jantungnya itu ambil ilati cemanten mawon Nabi Ayub katanya jalur para sungkan dan ngersaning Gusti Allah mulanya ujar ya diwarang akan tetapi burine dan riku
Lek panjene awakmu wadul nang menungso, pokoke gak ngersula, rido ketentuane Gusti Allah ya gak apa-apa. Contoh kaya Kanjeng Nabi nalika ditakoni malaikat Jibril pada waktu sekarat Kanjeng Nabi kajene sedo. Malaikat Jibril noleh gak mentolo ningali praupane Kanjeng Nabi kemringet pada waktu niku. Akhire malaikat Jibril tanglet, "Muhammad, ya apa kadaanmu Muhammad?" Malaikat Jibril, "Aku payah, malaikat Jibril. Aku susah, aku lara, malaikat Jibril." Lu ngomongi nang malaikat Jibril iku mboten krana mboten ridho ketentuane Gusti Allah, krana jawab pitakone malaikat Jibril. Loro penjabut nyawa iku malaikat Jibril kaya disabet pedang ambal ping 100 ambal-ambalan. Di ngomongi mboten krana ngersula, krana jawab pitakone malaikat Jibril. Awake dhewe oleh nyuntuk kaya ngoten. Akhire ditakoni mbek dokter, "Oh, jenengan Wahyu?" "Nggih, Dok." "Sakit napa, Wahyu?" "Gini, iki lho sirahku lho kok teng-teng mawon, cenut-cenut mawon." Lah ditakoni ngoten, "Bu, biasane nggih?" Sampeyan jawab ngoten niku mboten napa-napa, mboten krana wadul mboten. Sing penting ati sampean tetep rido. Aku paham lek penyakit ngelu iki kirimane Gusti Allah. Ujian teko Gusti Allah. Akhirnya ditakoni siraku lo niki lo kok kenteng sampean periksa. Akhirnya diperiksa ketemu darah tinggi ini. Podo-podo ngaji akhirnya diterapno dan beriki. "Gak napa niki Wahyu, sampean beriki ada perlu nih tak Wahyu." "Enggak Dok, kula niki sakit Dok." Mari ngono ditakoni, "Sakit napa Wahyu sampean?" "Kula mantun ngaji Dok, mboten angsal kondo-kondo. Lah lek kula kondo-kondo sampean, kula wadul-wadul sampean, kula berarti ngingkari janjine Gusti Allah. Mboten angsal wadul e, kudu wadul nang kersane Gusti Allah." Ditakoni, "Lara apa Wahyu, napa jari sampean Dok?" "Kula mboten kondo lara kula. Sing penting kula niki kraosa sakit. Dokter gak iso nambah ani mergo mboten ngomong loro-loro ne." Akhirnya aku juga ngomong. Li dokter akhire, "Oh nggih sampeyan ngurep. Dokter niku mau ngajengi nambani ningali sarape piye? Mulai sarape kendho baru disuntik. Lek sarape kenceng utawa tegang mboten disuntik sampe dokter." Akhirnya kadang pun sampai menggur payu ngoten. Diosok-osok alasane dokter lek ati nyuntik lah diosok-osok riyen ya. Jupuk kapa dikai alkohol diosok-osok. Niku asline ningali sarape sing kate disuntik. Iki tegang apa ora? Barang diosok lho kok atos iki bokonge wayahe rupane wedi iki. Sarape kan kenceng rupane wedi ditakoni. Juga sampe pinten payu? Niku kata Dok sedoso. Lah kok lho ngoten niku sampean nggih seneng Wahyu lho nggih seneng Dok cerita-cerita seneng-seneng juga sedasa sing paling seneng sing pundi Wahyu lho sing nomor setunggal kula remen kula Dok enak-enake ngomong santai langsung jes ngono ae dijojo jus ngono ae keselimur sarape mergo wis kendhung. Wah ditakoni dilem-lem ngoten ben diundang-undang ngeten ati nglek wis sarape kendho baru disuntik. Mergo napa obat bakal nyebar gampang, mergo napa salah bekendo. Mulai akhirnya kumah aku disuntik kaya kadang lewat temen juga suntik ya kan. Akhirnya mentol waktu gak hilang-hilang di bokong, gak gampang nyebar, iku jenenge sarape kenceng. Akhirnya mboten kepeduk sarape kenduk, bokongnya tadi mentol, obatnya mboten nyebar. Mulanya diosok-osok mboten, mulanya wong wedok niku titenane, sarap kenduk mboten ini ku saking bokong. Sampai ningali wong wedok lek bokonge mlaku adek megal-megol berarti kok berarti sarape kan gendung ngoten. Iku tenerane dokter niku ngoten. Lah mula saking punika wadula nang ngertane Gusti Allah aja wadul kaden menungsa. Kadang-kadang awake dhewe lara iki lho, wong ya gak takon dikandhang-kandhani dhewe.
dalana aku iku wis lara pirang-pirang dina. Embo pilek, watuk wis pirang dina sampean lara seminggu. Wis sampean sing seminggu bapane are-are wis oleh 2 wulan durung waran. Ya Allah, akhire duduan penyakit. Padahal sing ngekei penyakit Gusti Allah, tujuane napa? Gusti Allah sayang dateng menungso dateng kawulane termasuk kula sampean kabeh. Dikei coba cek sadar kula sampean kabeh, urip cek terarah, cek gak ngrumangsani sampean sing paling mulia. Dunya akeh dikei penyakit titi cek sadar, ternyata urip di alam dunya ku enak gak harus wong suge ya iso ngrasakno gak enak, wong gak duwe ya iso ngrasakno enak, ya iso ngrasakno mboten enak. Mulane lek kena coba sampean wadula nang ngersane Gusti Allah, cuma kanggo nabi ujar gak oleh wadul ngoten. Awake dhewe lek gak wadul engko sapa sing nambani ngoten. Akhire wadul nang dokter. Dan pondalah jengipun wal makolatu salisatu wal isrunan utai pengendikan kang kaping 13 an Hatimil Asomi dan cerita ake saking Kiai Hatim Al Asom radhiyallahu anhu wahua utai Kiai Hatim iku Abu Abdirrahman jenengi asline Abdurrahman utawa Abdirrahman Al-Hatimu utawa Hatim bin Alwana wa yuqalu lan den ucapake sapa Hatim bin Yusuf ana sing arani Hatim bin Yusuf wa huwa utawi ke Hatim iku min akabiri masayiki tetep saking pira-pira wong kang gedhene pira-pira guru Khorasana ana ing tanah Khorasan. Dadi Kiai Hatim niku gedhe-gedhene ulama ana ing negara Khorasan. Wa kana lan ana sapa Kiai Hatim iku tilmidha sakiken santrine Imam Syaqiq. Ruwiya den critakake anahu apa sak temene jaat kelakuan jaat teko sapa imraatun wong wadon fasa alat mongko takon sapa wadon Hatiman ing Kiai Hatim an masalatin saking siji masalah fatafaqo mongko nyocoki apa anahu sak temene kelakuan iku khoro jametu mina saking wong wadon fitil kal halati ing dalem mengkono-mengkono tingkah apa sautun suwara fako jalan mongko wirang sapa wadon fako lamongko dawuh sapa Hatim Kiai Hatim irfa'i banterno sira sautaka ing swara ira fa'ara mongko meruake sapa Kiai Hatim minabihi saking awake dhewene Hatim anahu ing sak temene asammu Kiai Hatim iku budhek utawa apa fasurratil maratu marang wong wadon bidalika mengkono-mengkono budheke wakolan lan ngendika sapa wadon anahu satemene Hatim iku lam yasma ora weruh ora mireng sapa Kiai Hatim asauta ing swara entut fagola bangko ngelih alaihi ing atase Hatim ismus somami apa haram sumam utawa pun sing terakhir niki Kiai Hatim niki nate ketamongan utawa kedungkenan lare wedo. Lah sing teko iku arek wedo prawan. Lah padha waktu niku Kiai Hatim tasih Joko. Dadi penggaweane ngedhep tuku merancang ngoten teng ngajeng griyane Kiai Hatim. Lah ketepaan Kiai Hatim niku wau ketamongan arek wedo prawan kajenge blonjo.
Datan mriku tahila semua sak niki ngoten. Gus, wonten semua sak niki ngoten. Wonten napa, Dik? Sampean niku kinten-kinten sadiyan, sik kae ngomong sadiyan. Dadane arek wedok mang kepentut, diempet-empet jeneng arek perawan, kate ngentut di ngarepe kiai, adek Joko pisah. Diempet karo padine ternyata keprojolan. Semerap keprojolan sampean. Dadi sampean metu sing asale lamun tet ngoten berhubung diempet dadi tet-tet-tet-tet. Terus suarane malah dadi akeh. Lah arek wedok jeneng arek perawan ngentut di ngarepe arek Joko. Isin para hadirin praupane abang menganga mergo isin kepentut di ngarepe kiai. Ya Allah, Kiai Hatim ningali krungu suarane entut sing kaya kelastone belebes iku mang. Akhire Kiai Hatim ngeten. Ngomong apa sampeyan ngaji itu Mas Nopo? Niku sampean sadian uyagus lu gini gak dodol beras rek gak dodol beras lu niku lo gus jenengan sadian uyag oh tiba-tiba kok takono jagung tak gak dodolan jagung aku sampe ambal ping telu oleh ngomong rek wedok iku mang tumbas uyagus kula lah iya rek aku gak dodol jagung disliwar-sliwarno kali Kiai Khatib sing asale praupane abang menganga mergo isin ge ngarepe Kiai Khatib akhire dadi ceria jare arek wedok mang alhamdulillah Gus Hatim tibake budek tibake lamun Gus Hatim gak budek men dadi niyo isinku wong suarane kentutku koyo klaksone bis ajane gak krungu alhamdulillah Kiai Hatim tibake budek akhire pun seneng ceria boleh cerita-cerita nang koncone tibake Gus Hatim al-asom lah kok budek tibake aku ngomong ping telu ternyata gak krungu dari Kiai Hatim budek yo suarane koyo klaksone bis ajane yo asline yo krungu ya cuma epok-epok gak krungu mulane dijejuluki Kiai Hatim al-Asom ambare prawan iku mang Kiai Hatim kang dublek akhire epok-epok dublek maksude nopo cek gak sampe wirang arek wedok ge ngarepe Kiai Hatim ngoten mulane yo kula kali sampean kabeh lek iso aja gawe isine kon kanca kadang-kadang diempet kepentut kadang mbok ndobok penoya aja oleh iso epok-epok gak krungu wis ngono ae wis aja digoleki sing entut sapa ngoten pun para hadirin ingkang sanget kawula mulyakaken kiranya cekap napa ingkang kawula aturaken mugi-mugi menawa manfaat murah kula khususi umume dumateng panjenengan sedaya kirang langkungipun nyuwun ngagungi pangapunten akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.